Mari ini. Bu Suwati. Lututipun sakit, batuk pilek. Ya Allah. Bu Suwati, dengkul. Nggih, damel ngatek loro, damel lungguh loro. Ya Allah, damel gerak loro, lutute sebelah kanan. Ya Allah, wonten lutute sebelah kanan, batuk pilek. Sagata waras, Bu Suwati agamane Islam Nabi Muhammad. Nyuwun ridhone Allah kesembuhan, nyuwun pertolongane Allah kesembuhan. Dadi enteng, dadi waras salaminipun. Allah sing nyembuhno gak ana penyakit sing ana mlebu manggon. Allah sing nyembuhno gak ana penyakit mlebu manggon. Dadi kenyataan Allahu Akbar, waras saking kersane Allah. Mandi nek omongane dhewe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Raosaken. Pun raosaken. Raosaken. Kajinya seperti apa? Dirasakan babelan. Lepas. Dalam. Ya Allah. Nika sampun wonten perubahan mboten? Nah, ya Allah, mandi omongane ki ambak ya Allah, ana perubahan ya Allah, mugi-mugi waras salaminipun. Allah sing nyembuhno, wonten-wonten lintunipun, Allah sing nyembuhno, mandi omongane ki ambak waras-waras saking kersane Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.